Bismillahirrahmanirrahim. Istamsi ukhtuka fataqulu hal adullukum ala man yakfulu. Farja'naka ila ummika kay taqarra 'ainuha wa la tahzan. Wa qatalta nafsan fanajjaynaka minal ghammi wa fatannaka futuna. Falabitta sinina fi ahli Madyana tsumma ji'ta ala qadari ya Musa. Wastona'tu kali nafsi idhab anta wa akhuka bi ayati wa la taniya fi dzikri. Idhaba ila fir'auna innahu tagha faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadzakkaru aw yakhsha. Istaqulu istamsi ukhtuka nggih. Istamsi ing dalem nalikane lumaku. Utai itu taklili krana taklil. Tamsi lumaku nututi sapa ukhtuka sapa dulur sira. Rupane Maryamu ya jenenge Maryam. Litata arrofa supaya goleki sapa ukhtuka khobaroha ing critane sira Musa. Waqat ahdaru lan teman-teman wis padha nekakno sapa alu Fir'aun nggih. Punggah-punggahane Fir'aun maro dia ing pira-pira wadon tukang menyusui. Wa anta halate sira Musa iku latak balu ora nampa sira Musa sadyawa sidaten ing susune salah suwiji minha saking marode. Fataqulu mongko ngucap sapa ukhtuka hal adullukum ala may yaqulu. Hal adullu ana ta nunjukna ingsun kum ing sira kabeh alamat ing atase wong. Yaqulu kang nanggung sapa man utawa kang iso menyusui sapa man sing iso ngramut sapa man ku ing yaitu Musa. Faujibat mongko den turuti mongko den sembadani sapa ukhtuka. Fajaat mongko teka sapa ukhtuka diumi iklan ibune Musa. Apa bila mongko nampa sapa Musa kadiah ing susune ummu, susune ibune Musa piyambak. Para cakna kamu kembalian ingsun ka ing sira ila umika maring ibu sira. Kata perus boy dadi tenang apa iluha apa mripate umuka. Biliko ikat bab ketemu kowe. Wala tahzana lan aja susah sira. Wala tahzana lan ora susah sapa umuka. Khina itin nalikane ketemu. Wa qatatalan mateni sira nafsan ing nyawa. Wa kang utai nafsu al-kibti wong kibti. Di Misra ana ing Mesir. Fastamat ta mongko susah sira. Likotlihi krono mateni wong kipti kowe wedi minjati Fir'auna krono sisi Fir'aun krono diburu Fir'aun panat jena kamu kan nyelametno ingsun ka ing sira menawa saking kesusahan wafatan nakalan uji ingsun ka ing sira putunan lan beberapa ujian ikhtabarna katek sing uji ingsun ka ing sira bil iko iklan tumibo iwa ridalika ing dalam liyane mengkon-mengkono kabeh wa qallasna kalan nglepasno ingsun to bebasno ingsun ka ing sira minggu saking alhombi saking kesusahan. Kala pista mongko manggon sira sini ing pira-pira taun asron tegese 10. Di ahli Madyana ing dalem penduduk Madyan. Badha maji ika sawise tekane sira ilih kamaring maring Madyan min Misra saking Mesir. Yaiku min ing Suaibin ana ing sandinge Nabi Suaib an-nabi kang dadi nabi. Bata jawuji kalan rabi sira ibnati lan anak wedoke Nabi Suaib. Semacita mengkono teko sira ala kodarin ing atase siji takdir fi ilmi ing dalam ilmu ingsun kowe wis ngerti ning ilmuku bir risalati lan dadi rasul la wa ti al qadar ala rasul wong sing ditakdir dadi rasul utawa dadi ulama dadi napa mawon biasane arbauna iku wis umur 40 apane sanatan taune min umrika sanging umur sira ya Musa hi Musa wastona atu kali nafsi lan milih ingsun ka ing sira istaratu tegese milih ingsun ka ing sira li nafsi krana demi awak dhewe ingsun birisalati kelawan risalah idhab budala sira antae sira wa aku kalan bilur sira ilan nasi maring manusa kowe budalan di ayat iklan nggawa pira-pira ayat ingsun atis kang songo wala taniyalan aja putus-putus sira tasura tegese aja kendhu sira fi zikri ing dalam eling ingsun. Kowe nak dakwah kudu eling aku terus ditasbihin lan maca tasbih wa khirihi lan liyane tasbih. Idza budala sira ila Fir'auna maring Fir'aun innahu tak temne Fir'aun iku tawa iku lacut sapa Fir'aun. Oleh lacut oleh kebablas bidiaihi sebab ngaku-ngakune Fir'aun ar-rubu biasa ing dadi pangeran. Ar-rubu biasa ing dadi pangeran.
Fakula mongko ngucap sira loro, maksude Musa be Harun, lalu maring Firaun kowe ngucap kaulan ing pengucapan layinan kang alus. Layinan kang alus dirujuki ngoten iki. Napa? Dirujuki ing dalam baline nak menawa kaulan layinan. Dirujuki ing dalam baline Firaun andalika saking ibti'a ar-rububiyah. La lagu menawa Firaun nyata tekaru gelem eling sapa Firaun nyata itu diksi gelem nampa nasihat sapa Firaun au yaksha utawa wedi sapa Firaun Allah ing Allah. Farji'a moko gelem balik dadi waras sapa Firaun dadi bener. Wataro cita ngenangen binisbati lan kanisbatno ilahi maring Musa lan Harun. Arep-arep iku kakuane manusa. Tapi li ilmihi mergo krana ilmune Allah taala bi ana ulan tamne Firaun iku layar jiu ora bakal gelem bali sapa Firaun. Mun kula terangno singkat cerita sing masyhur ya walhasil Firaun niku dikandhani para pramale nak ana walhasil Firaun ngipi wonten geni sangka kabilah Bani Israel sing ngopong napa kerajaane. Terus kalian tukang-tukang peramal ditafsirno ana bayi sangka Bani Israel sing bakal menghancurkan kerajaan sinten Firaun. Akhirnya Fir'aun damel kebijakan semua bayi turunan Israel dipateni. Nggih. Bola-balik bener teori kula wingi kula matur Bani Israel itu genetik. Buktine kejadian ning Mesir Musa tak balane disebut Bani Israel. Padahal secara geografis di Mesir. Buatan teng Palestina Israel saniki. Kula matur Bani Israel itu urusan apa? Genetik. Walhasil terus delala Nabi Musa itu lahir di tahun yang ada kebijakan itu. Karena ibunya itu takut Fir'aun disembelih Fir'aun, terus Musa itu dilarungno teng Sungai Nil, napa teng Sungai napa? Nil. Sekarang dilarungno delala kersane pangeran malah sing nemu niku bojone sinten? Fir'aun, Asia zaujati Fir'aun. Bareng ditemu badhe dipateni Fir'aun dari bojone ra oleh niku. Muni napa qurratu ainil li wala la taqtulu asa ayyan fa'ana aw nastaqidahu wala. Ini pengiran senane nggih tontonan. Wong Firaun sing kepen mateni Musa wis dilarung no malah sing nemu bojone Firaun. Mau pengiran kepen ngertekno nek Firaun blindu. Wong kepen mateni wong ning ngarepe malah ra sido nopo dipateni. Jenenge wa hum la yasurun. Cek bintune ora ber. Di pintu itu nak dipertontonkan pengiran jadi asik. Senengi jelas berita Fir'aun berita bagus kanggo kita-kita jadi kiai ini zaman akhir itu penting. Kalau nanti mau tentang kitab tasawuf, pokoknya pengiran nak wis ngotot nganggo pengiran itu dunia haram cek subhat cek gak jelas. Agar pengiran sing ngertakno ya apa halal. Kok hukumnya apa? Pengiran. Nabi Musa itu api-api wong di rumah Fir'aun. Nabi Muhammad ya api-api wong di rumah Abu Lahab. Jadi kita takut nak kiai rodo di rumah si proposal paham ini dia. Ya muni halal tapi ya muni haram. Jadi dunia orang ideal. Nah ini orang wong so ideal itu keliru. Dan Musa itu sopo sing rumah. Sopo. Nabi Muhammad itu sopo sing rumah. Nah ini malaikat bagian azab ngadepi Abu Lahab ya bingung dia itu reputasi rumah nopo. Kanjeng Nabi, mulai masyhur yang hadis-hadis tak elek-elek Abu Lahab lah dino Senin untuk diskon perkara yang kenang. Nate hormat lahir pinten Kanjeng Nabi. Ono boten sekedar rumah diurun sampai budake dimerdekakno digorekno wong wedok sing susune apik. Niku jasane sinten? Mengenai wonten Kiai Jawa Timur cerita, pertama mulutan niku baru kayak Abu Lahab ya ono sing. Ya ono Kiai nganggur, nonton TV teng CTV. Tangan-tangan Kiai sarap ya. Ora tak delok-delok kok koyo kenal, jebule kancaku tak tes, niku sarap nonton TV ya. Yo ora memang dalil mulutan nak nganggo hadis langsung man agama maulidi, malah nek cara hadis masalah. Biasanya dengan dalil wong Abu Lahab sing kafir wae untuk keringanan azab baru kayak hormat Nabi. Biasanya ulama-ulama. Nanya niku nyata. Mulane Fir'aun, ya Fir'aun apa sing sunai pengiran ngoten.
Teng kiai di rumah wong rapati bener. Mergo sing lomo dene wong rapati bener. Wong medhit iku wong saleh dene rapati lomo, saleh ora sing dinggo ya pancen ya pancen ra duwe. Mulane kalau ditambah tentang itikaf tak kandhani. Itikaf ora pati ana dalile. Apa saged? Hadis iku man bana masjid dan bana wau bekan sil. Dan orang hadis manik tak apa ora. Padahal sing bangun layakan ora tau itikaf. Sing ana hadise kan sing bangun masjid dibangun omah ning swarga. Dal sing bangun biasane ora tau itikaf, baru bar wis apa itikaf lah ya kramku itikaf. Kulo sering ketumbangan. Gus niki pokoknya gue arti itikaf Gus tapi kalau nyambar itikaf tapi keramik pulau itikaf. Nah itikaf dari dia terus 10 Gus malah aja dah pingin itikaf mati ya kok orang. Mati. Nah artinya tak didono, jadi itikaf nggih kata. Benteng itikaf lu ngerti, nanti ini utang jasa sampai sing bangun, nanti bangun yo merosot. Dene contoh ganjaran ke masjid tinggal itikaf. Mau masjid tutup kan ya dene. Berarti ibu ngamal dua, sing sitok ngamal itikaf. Sitok ngamal apa? Kamu. Nah, Fir'aun itu sajane di sepuro pangeran gara-gara ngrumat kekaji Allah rupane Nabi sinten? Musa. Abu Lahab ya. Tapi gara-gara dosane kegeden. Jadi dosa kan jangan betok. Ini dosane kegeden ngaku napa? Pangeran. Ini dosa kan ojo kanthi ngono lah. Ya di bawah itu maksudnya. Dosane gak tanggung-tanggung aku napa. Tapi yang jelas pulau dengan danten ra usah kemudian Indonesia mau negara kafir, negara fasik, gak usah berlebihan begitu. Piye wae apa gawe contoh orang-orang ideal itu mesti hidup di komunitas tidak ideal. Nabi Ibrahim terkenal ini anaknya Namrud. Namrud itu kafir atau Islam? Namrud itu kafir no. Nah, saya kira uang orang atau orang alim, orang kiai, anak kiai digugat. Dan Nabi Ibrahim malah jadi nabi orang anak no. Kiai, malah nanti mau kiai no. Nabi, saya kira kiai anak tak digugat. Ya sudah lah, yuk salah tenang. Kemarin perkorongan itu. Yo kok sering ngomongin tonggo-tonggo. Kulo nu ngalim terus anak kiai gak dikiai. Ya kiai sing kiai, tapi nak kuat tahun rene tak biji, nak gak betah sing kiai nak jadi kiai. Tapi yang jelas kalau ngekei pengertian dengan Allah gak ada tradisi, orang-orang pilihannya itu sudah hidup di lingkungan yang ideal. Nabi Muhammad nanti di rumah Abu Lahab, kabeh sejarah sepakat demikian. Nabi Musa nanti di rumah Fir'aun. Nabi Ibrahim terkenal di anak itu ada. Kalau mulai terkenal mereka banyak hilaf, tapi semuanya intinya di lingkungan yang tidak nopo ideal. Sekarang oleh protes, mengenai saya di kiai kadang buruh uang, kadang santri buruh uang rasolat, kadang uang soleh buruh uang rasoleh, malah kadang koperasi nih kiai pondok salah, pulaan yang Cina, nak pulaan Pak Kaji oleh jutani, nak Cina oleh jutani. Jadi kepen tahun ini, pokoknya itu penting istighfar, tidak aktifah, berarti orang bakal nopo ideal, orang bakal nopo ideal. Bon. Barang nonton Fir'aun badhe mateni kan ra oleh. Walhasil keputusan Fir'aun dan istrinya Musa niku kudu di rumah. Barang kudu di rumah. Nabi Musa itu karena dipilih Tuhan gak boleh menyusu dari orang yang tidak keluarga. Mulanya Israel itu semua yang politik, Nabi ini politik. Nah, dulure Nabi Musa jenenge Maryam. Ya Nabi nanti dibengongno perkara Maryam. Jadi Nabi Muhammad itu lucu. Mas, dari orang Yahudi. Aku tak kok. Quran itu aku ya rapati bener. Lah kok iso nyebut Zakaria, nyebut Maryam. Itu gak jelas, urutannya gak jelas. Maksudnya Maryam itu kan cara orang Nasrani kan identik dengan Maryam, ibunya Nabi Isa. Zakaria identik ambil bapaknya Yahya. Padahal kok ning cerita Maryam yo paman Zakaria kan wakaf pala Zakaria. Kullama dakhala 'alaiha Zakaria miqraba wa jada inda rizqa qala ya Maryamu anna laki hada. Qala dua min illah. Padahal Yahya sing nabi yo bin Zakaria. Harusnya. Lalu Yahudi tak kok mat
Quran gawe urutan jeneng ku gak jelas. Jarene Maryam yo di paman Zakaria. Jare Nabi Yahya yo anake. Padahal kacek ratusan tahun. Maryam juga dari dulure Nabi Musa. Nah, kowe tamu Quran tapi ora tau janggal tuh. Alhamdulillah. Berarti gak paham bareng. Lah iya, Zakaria kan ono Zakaria Nabi sing disebut Ibna Darabbahu Nidaan. Tapi kan ono Zakaria Nabi, Zikru Rahmati Rabbika Abdahu Zakaria Ibna Darabbahu Nidaan Khofiyya. Qala Rabbi inni wa ana al-asmu minni wasta'ala qaratu syai'aw wa lam akum bidu'a ika Rabbi Syafiya. Itu kan Zakaria tuwek, orang tua anak ndonga. Tuwek diparingi anak Yahya. Ono Zakaria pernah paman sangka ibuke Maryam. Ora paham nasab yo Mas susah nang malah nasab nubat bapak ora jelas ya urut-urut nopen. Muluna kudu bola metung buka jamaah ada pokoke Islam tahu kowe. Monggo sing anak kiai ra apa nasab. Kulo ngapal nasab gara-gara anggere ana kiai ngaku kulo pernah kudu. Mergo terkenal ngalim kudu aku wong akeh. Bisa dibarno, bisa apa? Jadi enak terkenal ngalim. Jadi mbah-mbahku sing lali aku cek putuku. Ya putune tenan panjen tapi bisa orang ngalim yo lali. Jadi yo ono hikmah lah. Terkenal ngalim. Ngomong sing aku mbah baru udah urip tenang. Ya lali. Tak terang nasab ya. Kan Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib sampai bin Abdullah sampai bin Qusay sampai terusnya kan warok seperti wa'adna nubila roibin inta zawil ulumin nabiyah ila zabi Ismaila nisbatu bangun sama. Di anai berjanji ngendikan warohuhu ilal khalili Ibrahim amsakan usyarihu. Jadi pulau gak ada nasab pulau ngantos Nabi Adam. Terus bisa tetani sama untuk buku nasab. Gara-gara ketemu pulau itu nanti ketemu jenis Iki Jazuli. Gus kulon di nasab tuh Nabi Adam. Mbah gak bodoh nih, buatan kesana catatan di kulon kita tak mujud sama ini. Nasabnya jenenge dia kan tidak sinten. Nabi Adam. Mbah mesti bodoh nih, mbah Nabi Idris yang latihan nulis dari Nabi itu langsung nulis. Pokoknya orang tulisan ini lagi orang itu tetap bodoh nih wong. Wong iso nulis lagi, mbah bisa ra iso apa? Catatan nanti Nabi nulis. Ya kita mungkin, kalau nanti ngitung ya mungkin. Karena gini, saya pernah ngitung, saya pernah cek. Cuma aku percaya kiai gue, tau kiai nganggur. Tapi aku iso. Nganggur orang ngitung duit malah ngitung nasab. Bukan kan sakit dihitung ini. Misalnya Nabi Muhammad kan nasabnya kelacak sampai sinten Adnan. Padahal jelas wa'adna nubila roibin inta zawil ulumin nasabiyah ila jadi Ismail al-Isbadu. Bareng itu Ismail kan bin Ibrahim bin Azar bin Taruh sampai Nabi Nuh itu gampang. Jadi sajane mungkin macam cara kula mungkin gitu misalnya ada Qabil Habil khususnya Nabi Nuh supaya bangsa Ham Yafis. Namun dulu Nabi Nuh Ham Yafis Syam orang kan. Terus bangsa itu sing iki nurono wong Eropa wong Asia dan di sakit gitu. Karena tak cocokno. Mbak kok jeneng-jeneng kitab ora fokus pokoke tulisane ngono. Orang mesti cocokno malah pokoknya. Mungkin aja mungkin. Baru kayak mau Quran. Balik sing Yahudi lho, sepakat. Mas, urutane Quran iku piye? Ya kalau balik malih iki, Zakaria itu sing masyhur kan Zikru Rahmati Rabbika Abdahu Zakaria. Jadi Zakaria sing gak ada anak ya. Tapi ning kisah tu Maryam nggih wakaf falaha Zakaria, kullama dakhala 'alaiha Zakaria mihrab wajada indaha. Tentu Zakaria yang pamannya Maryam kan tidak Zakaria yang bapaknya Yahya. Paham ya? Podo-podo Zakaria. Terus Maryam niki dulure Nabi Musa jenenge nggih? Maryam. Tadi kira sing kembar. Semua hitung-hitung iki. Terus Nabi jawab, wong-wong dhisik iku nek ana wong saleh iku jenenge ditiru. Dadi senajan to jenenge padha tapi wonge beda. Kok wong dhisik di tradisi jenenge ditiru. Ternyata Rasulullah enggak ngendikan kosong, enggak omong kosong.
Panjen tradisi ini para wong soleh, para habaib jenenge ra kembar. Jadi ngapal habib paling gampang Muhammad bin Ahmad bin Muhammad bin Muhammad bin Ahmad. Soale nganti kanjeng Nabi. Mulane paling angel sak kalau jenenge wong Jawa, apa meneh sing jeneng saiki kok Ardian sapa kan ben aneh. Ardian sapa juga ben rugen. Wah, bapake kuno, anake jenenge model. Kok ora putu jenenge aneh meneh. Kamal Pasha Ardian sapa jenenge pokoke aneh. Nah, jeneng habib kan standar. Ahmad bin Muhammad bin Alawi bin kata putu-putu dari Abdul Alawi Alawi bin Ahmad bin Hasan bin Abdullah ya bin Alawi bin Muhammad terus saya Ahmad bin Muhammad bin Alawi bin Abbas bin Abdul Aziz kebaliknya bin Alawi biasanya itu balik ini mudah-mudahan ketok Nabi terakhirnya bin Muhammad mengajar Nabi bin Muhammad dongke akarwan misalnya Ali Zainal Abidin yang terkenal bin Syekh bin Ali. Yang gitu, Ali bin Al-Abidin bin Husain bin Ali. Paling angel ngapalo jeneng Jawa. Nah, artinya ketika Rasul ngendikan itu tidak bohong. Ternyata tradisi wong soleh pancen jenenge mau dibulan. Kayak itu kados Zakaria di sana iki. Dan itu kata ulama-ulama peneliti paling aneh niku Imam Nawawi. Imam Nawawi niku jenenge Yahya Syarafuddin bin Zakaria. Ini rumah tenan kula boten bodho. Pancen ajaib. Imam Nawawi nak boten tepat wafat 676 Hijriah. 676 apa? Hijriah. Imam Nawawi sing terkenal, mulane wong jenenge Nawawi tafaul dengan sinten? Sing aran Muhadzab Majmun. Kula gadah kitab Majmun. Niku 17 jilid. 17 sak jilid itu sak basa coba kena. Niku karangan Imam Nawawi. Mulane agar takrib Fathul Mu'in sidi-sidi di Qolan Nawawi fil Majmu' atau fi Syarhil Muhadzab. Itu ada seorang ulama cerita, iki rumono tenan. Ajaib umat Kanjeng Nabi. Nabi Musa yang terkenal. Niku ora sering ketemu Nabi teng alam roh. Sampeyan ora takok meneh opo. Sing jelas iku teng hadis sahih wonten Nabi Muhammad ketemu Nabi Musa teng Mi'raj. Kowe nak ngingkari iki berarti murtad. Setengah paling gas, setengah murtad. Mergo ngingkari hadis sahih. Kanjeng Nabi kan ketemu Nabi Musa teng pundi? Mi'raj. Iku salat 50 rakaat dadi 5 rakaat baru kae ketemu sinten? Nabi Musa. Niku sing teng kitab hadis sahih. Nak ning cita ning dunia keramat. Iku pancen Nabi Muhammad sempat ngendikan, iki ruwana tenengan, sampeyan PD dadi ulama. Ulama ummati karo Rasul Bani Israil. Ulama umatku itu setingkat mbek Rasul Bani Israil. Lu Nabi Musa gak terima, wong ulama kok dipadano. Nabi tak tokoh ulama tentu di bawah nopo. Tenang. Nabi Musa protes. Mosok Mas nak nyeluk ke jangkar macam lumayan senior gitu nopo. Senior. Macam tentang riwayat hadis lagi jangkar ya Muhammad. Kenapa diceluk pangeran? Konsolat tinggi rasa kata. Inna umataka la tutiku dalek. Balik farsi ila rabbika fas'alu tak. Balik di peringanan. Ya balik nganti disudul 5 nganti ping 9 berarti. Enggak selesai dikurangi 5 nganti karek 5. Ping 9. Mau dong ngitung lan ora mikir kok tau ngitung. Yen penggawean ulama iki mikir ngono iku. Aku ya tompo mateng ae. Walhasil sing alam keramat itu terus Nabi Muhammad nimbali Imam Ghazali. Iki lho umatku sing pintere kaya Nabi Bani Israil. Itu masyhur itu cerita niku. Nabi Musa takok, "Mas muka jenenge sapa?" Imam Ghazali jawab, "Oh jenenge iki karo. Jenenge Muhammad bin Muhammad bin Ahmad." Oh jenenge Muhammad itu Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Asy-Syafi'i. Jeneng gue Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali Atusi Asy-Syafi'i. Nabi Musa nanya, takoki jeneng jawab keluwen. Jawab jeneng sapa? Lumayan kula sing takok jenengan tak luwih. Jenengan sing takok pangeran sing ya alam sira wa aqwam mbok susuki mbok luwih. Apa? Ya pangeran kan mau takok wa matil ka biyaminika ya Musa. Tapi jawab Nabi Musa kan kuat. Qala ya aso ya tawakkau 'alaiha wa ahusyu biha 'ala ghanami wa liya fiha ma'arifu. Tongkaman pangeran sing takok wong bojan niki tongkat kula Gusti. Dia angon wedhus, dia nyeblai barang-barang sing kados kula, nggih kalian nggih ngerok wit supaya daune jatuh. Pokoke pangeran
Dan masih banyak lagi lucu tuh, pengiran lebih terang dan masih banyak. Kan waliya fiha ma'arifu ukhra dan masih banyak kebutuhan-kebutuhan yang lain. Namanya Nabi Musa dan lain-lain. Gue pengiran harus dijawab nanti. Akhirnya Nabi Musa tafsir. Iya, umatnya pinter-pinter mas. Terus ngaku. Nggak yang perlu kalau cerita aja dengan Imam Nawawi itu buatan kamu. Yoran duya anak. Bapaknya jenakno Yahya itu yoran jarak. Delalah bapaknya gelar Zakaria. Delalah dia anak Yahya yoran kawin. Persis Nabi Zakaria dia anak Yahya dibuatan apa? Yu pinter mulai cilik. Mana yu pinter mulai cilik. Kasus ya Yahya khudil kita ke dikuwah. Wa ta'ilahu hukmah sobina. Iku termasuk ajar itu umat Nabi. Jadi orang uang tinggal jarak. Jenenge bapak yo mirip Nabi Zakaria. Anaknya oleh kawin oleh pinter ya kok Nabi Yahya. Ini jeneng imam itu. Nah, nek terus kula mulai cilik ya rahasia alim pergi kula yen nate rois Fatul Muin rois Wahab. Jadi kula yen nate dadi fuqaha mantan. Lan kula apa pakai cek pinter mantan rois oke kula. Tapi yen bapak kula jenenge Bahaudin apa aja Bahaudin anak Sabandi. Yo tuwa-tuwa udah ditasamu. Kula mulai umur 35 sinau ngani tadi sinau kitab tahun terus. Kula umpama kula alim pergi terus leren ya ndak sesuai harapane bapak kula yen jenenge kula ben dadi wong nopo. Ya misalnya zaman karo Bahaudin angkatan nasab Bahaudin tok sing kula roi. Bahaudin kula ya rada kepala, dene ono alime sing ora alim pirang-pirang luwe akeh. Terus Bahaudin alim nahwu sing nyari alfiyah Qadir Budur Bahaudin. Terus Bahaudin anukat ahli nahwu. Terus Bahaudin sing populer dados mursyid tarekah Bahaudin anak syekh. Artinya ben sampean tambah gawok mek Quran. Jadi jeneng Quran sing kembar-kembar itu ora F karena di tradisi Arab jenenge wong saleh itu diulang-ulang. Lah sampean yo kaget ana Maryam ibuke Isa, ana Maryam dulure Musa. Paham ya? Ana Zakaria bapake Nabi Yahya, ana Zakaria pakdene Maryam Isa. Paham ya? Maryam dinten bingung Allah, dia harus nerang mau sih. Sementara ada nyongkong Maryam, Zakaria, Musa jadi sitok misalnya waktu barang. Kalau hadirin anak terang nol, mergo jenenge kembar semua kira Maryam, Musa, Isa, seangkatan, apa? Wah, ya rusak orang apa Maryam, Musa, Isa, Zakaria, orang biru, betul. Zakaria jeneng cerita Maryam Isa itu beda be Zakaria jeneng cerita Yahya bin Zakaria. Maryam jeneng Nabi Musa itu Maryam dulure Musa, ora Maryam ibuke. Ya, paham ya. Wis pokoke ngono Mas, semoga ora kok. Coba ten Musa sampean medeni wong tenan ngono Maryam ngono. Faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadzakkaru aw yakhsha. Sebut dia, Kala dawa sapa Musa lan Harun Rabbana do pengiran ingsun innana satamne kita. Iku nakoku, iku kuatir kita ayat ruto yen to kebablasan sapa Firaun alena ing atase kita. Manan yu ajila tegese kesusu sapa Firaun bil ukubati lan siksa. Au ayat utawa yen to lanjut sapa Firaun utawa berbuat semena-mena sapa Firaun alena ing atase kita. Ya takabur tegese sombong sapa Firaun. Yang penting yang jelas ya Nabi Musa didhawuhi pangeran faqura lahu qaulal lainal la'allahu yatadzakkaru aw yakhsha. Niki Quran dimaknani ngene ulama nggih. Kula maca teng kitab. Niku wonten cerita ngeten, suatu saat ada seorang mubaligh. Mubaligh ku ning tinggal alime ya pas-pasan tapi mlete. Jadi mubaligh ku ya ora alim pas-pasan tapi napa? Mlete. Si mubaligh ini datang ke Khalifah Harun Rasyid. Si mubaligh itu cerita gini karena dia berpegangan kulil haqqa walau kana murah. Dia bilang ke Harun Rasyid, ya Amirul Mukminin, saya akan mengingatkan kesalahan-kesalahan Anda dalam memimpin rakyat. Dan saya akan ngomong bukan basa-basi, tapi keras. Tolong Anda menerima dengan baik, karena ini kebenaran. Kodenya dari dia pokoknya kulil haqqa walau kana murah. Dari ini Harun Rasyid enak. Mubaligh pintu. Mubaligh pintu. Kalau saya eleng tak. Mubaligh pintu.
Faqad arsalallahu man huwa khairum minka ila man huwa syarrun minni. Wa ma'adzalika qala ta'ala faqula lahu qawlan layyinal la'allahu yatadzakkaru aw yakhsha. Goblok balik pintu. Allah iku ngutus wong sing luwih apik timbang raimu. Diutus ning gone wong sing luwih elek timbang aku. Iku wae kok nalus. Kowe iki anyaran malah ngongkon apa ka? Allah kan ngutus Musa sampai mubalek apa ini? Apa ini? Musa. Ning gone Firaun mbek Harun Rasid elek iki. Elek apa? Iku wae kon sopan kok kowe malah gawe aturan ngandani tanpa apa? Sopan. Akhirnya mubaleknya balik nih. Jebule pinter jenengan mbek kula. Jebule pinter jenengan mbek kula. Lah iki wae jamaah sing ora alim dari sithik tegas kemungkaran kudu napa? Wong Musa iku api-api wong. Dikongkon ning elek-eleke. Kok iku wae ana etika faqula lahu qawlan layyinal la'allahu yatadzakkaru aw yakhsha. Ana ben. Ada aset. Balik pintu. Jadi dia pertama mukadimah ini saya mau mengingatkan kesalahan-kesalahan Anda dalam memimpin rakyat. Tolong diterima secara baik karena saya agak basa-basi. Kata Rafi, aku didulakal kaulah. Saya akan ngomong secara tegas, secara kasar. Tapi jawabnya aja, balik pintu. Allah itu ngutus wong sing luwih apik timbang kowe. Ning wong sing luwih elek timbang aku, iku Musa. Diutus teng nopo? Iku wae ana etika papura lalu kaulah. Balik akhire pamit. Ya Allah sebelum pinter jenengan. Cara aku itu mau taruhan barang-barang bokap-bokap. Yang jadi Harun Rasid itu ngalim, dia khalifah yang sering ngaji dengan Imam Malik. Jadi dia saking alimnya itu senang ngaji dengan Imam Malik. Dia pertama itu minta Imam Malik datang ke istana, tapi Imam Malik tidak mau. Al ilmu yuta layat, ning-ning ilmu ditekani ora kok teko. Akhirnya Harun Rasid sowan Imam Malik. Dan sowan itu dia sempat nunggu sejajar dari Imam Malik. Imam Malik kau oleh murid sejajar dari guru, kudu ning iso. Ya ning iso, bareng wong akeh. Iku Imam Malik saking hormate ning ilmu sampai raja presiden kon nunggu ning apa. Lah suatu saat Imam Malik itu sowan teng Harun Rasid, terus saniki ngurus KTP, niku lho boten iso. Nggih ngundang ya Amirul Mukminin, terus biasane jangka. Kaget Harun Rasid. Tumben ngundang napa? Ya Amirul Mukminin. Takok. Kenapa ya guru? Tumben panggil ya Amirul Mukminin. Kalau nak ngurus KTP urusan negara ngundang kowe ya Amirul Mukminin, tapi ngaji kowe ya muridku. Jadi kamarnya, nah urusan negara aku rakyat, tapi urusan ngaji, gue tak pintu ngaji aku. Jadi itu Imam Malik. Imam Malik itu orang paling fanatik. Dan itu saya tiru. Nah, kalau betul sombong, kalau sering kenal pejabat, ya bupati, wakil bupati, ya banyak lah yang saya kenal. Ya saya kalau urus KTP ya datang ke kecamatan. Tapi kalau dia tuan saya, aku ngalim ini soalnya tak ulang tentang. Tapi ya pede ya. Jadi harus jelas ya, kalau urusan negara ya kita sama rakyat. Tapi nah urus KTP kok. Di antara ini tolong dino gitu buruk. Karena mereka nggak tahu saya siapa nih. Tolong dino Pak baru jadian. Soalnya tamat ngerti nak kata ibu itu roh siapa dengar. Itu kok dinantar rumah terus betul bagus. Betul nggak tahu jenengan bukan pulau. Betul nopo nak KTP ini pulau rakyat. Di pulau biasanya ngurus sampai kecamatan. Karena ngaji dan tanah pulau. Itu dulu berani Imam Malik itu saya ini. Wah dia diundang di sana semua. Diundangnya pendopo nopo. Imam Malik buatan pulau. Kak. Al ilmu yuta layati, ilmu dipetani orang-orang kok. Terus saya di bupati di kawasan kiai dia nyakar. Mesti dijamin kiai liane. Dan jelas kiai inilah yang nggak melewatkan kesempatan. Terus keluar. Nah kalau betul betul. Ya nanti lah betul. Kecuali nak berong larat-larat kalau kan Mustafa maafurun. Karena nanti orang larat kudu hormat, ulama itu malah lucu, etika kudu hormat, kenapa? Larat, jadi keberatan kalau nggak etika. Untuk kasusnya nyata, Rasulullah nanti menyambut utusan Quraisy. Karena dikira mau iman, Rasulullah respect terhadap utusannya kenapa? Quraisy. Lalu yang dinggon wong lugu gak ada etika. Pas Nabi metuki tamu itu semua tu ya Rasulullah alimni mimma alama Allah. Mbok kula ulang mbek ilmune jenengan sing diulang Allah. Nabi fa'aradan karena Nabi sibuk metuki tamu nggih enggak diabaikan. Ya Rasulullah, apa engkau benci saya sehingga tidak ngajar-ngajari? Nabi menang nanti ping 3.
Dasar wong lugu utawa bisa. Akhirnya Nabi kelihatan gak enak. Disebut abada apa? Abada itu agak musam, agak gak enak. Tapi ternyata pengiran gak terima. Sampai jadi turun ayat apa abada wa tawalla anjahul a'ma wa ma yudrika la'allahu yadzakkaru fatan fa'ahud dzikra. Nabi disenani pengiran amma man istagna fa anta lahu tasabba ana wong sugih wis sampun. Wadah nak wong sing apik sampai wa amma man ja'aka ya tawa wa yaksa fa anta andu nah wong koyo iku wah nabi tuh pengiran duka semenjak itu terus nak Abdul bin Maktum Nabi nyambut marhaban giman atabani robbi itu kan apa rasa gini Nabi marhaban sing gara-gara kuwe udah mau pengiran agar ketemu lah nih pulau nggak berukin rawan itu tinggalan atau be menteri malah wani gitu loh. Tapi nak bangsa belum marah-marah di nyoro dan rawan itu. Malah dia. Tuh orang-orang. Jadi kan Nabi agar ketemu sinten Abdul Marhaban di mana Atabani. Jadi Nabi itu berkali-kali itu pengamatannya menjadi orang Arab. Itu ciri utama nubuah. Justru itu Nabi ketok Nabi. Mereka pengamatannya berong nopo. Nabi nanti dibantah, dan kalau kiai dibantah tersinggung berarti rapati kiai. Ngajinya kurang, ngajinya apa? Nabi kiai hukum dibantah ya bolak-balik. Makanya pulau Tengkoran pulau itu pulau setuju surat Mujadilah, betul Mujadilah itu apa? Mujadilah. Rata-rata kalau ulama bilang surat Mujadilah. Tapi wonten sing darani surat Mujadilah ya sama-sama benar. Tapi nak dokter saya kira lebih benar Mujadilah kan. Oh disami Allahu qaulal lati tujadilu itu isim napa? Baik. Ceritane ngeten, kaulah niku wong wedok dhisik ayu, mantan wong ayu. Tapi wong ana isu daging iso wong ayu. Ayu normal, ayu banget. Lah wong Arab nak omong jorok-jorok iki dudono. Dadi Nabi yo ngalami omongan jorok vulgar. Ya ora pornografi nak ngomong. Ayu. Saking ayune ben niku, Nabi mesti ra ngalami. Pokoke sing ora dibojo ayu ra ngalami. Iki bakat wong sing dibojono wae. Saking ayune iku karuan rukuan, rukuh salat iki. Wis mestine gak menarik, nek berat termasuk akal menarik. Iku ora tempat nopo? Rukuan. Bareng pas rukuan pas salat pas sujud, njen wong ayu. Bojone kok lunga menarik. Langsung apa ditabrak dikawani. Jadi sejarah iki zaman. Barang apa dikelok ini, saya wedok mau perkara ini lagi nopo. Nah, orang Arab otoriter, si persep orang Arab itu soalnya mau ikut terus walaupun terus barang gak gelem dia ngamuk. Ngamuk orang Arab zaman itu ngelapat melbicar anti aliyah haram. Itu diwakili nak zaman ini anti aliyah kazohri nopo bumi. Kita ini status semua koyo ibu. Itu malah haram selawat. Luwe ekstrim timbang tolak. Tolak itu nak jadikan kan oleh dibaleni tapi namun biar itu ilayomil kiamat. Alat takbir selawat. Wah, warna-warna sing wedok ya gedor, sing lanang gedor. Akhirnya matur Rasulullah. Sing matur sing wedok. Sing matur sing nopo? Nah, bener apa namanya khawla. Ya nak kok keliru jenenge bener kowe berkali-kali bener kowe, tapi kita bener kok. Tapi malah ora salah, ora blas. Ya, jadi gue kaya Indonesia ora tau kalah mbek Brasil, Inggris ora tau kalah. Gue ora tau bertanding, Pak. Nah, dari top Real Madrid bareng kalah mbek Dortmund. Tapi nak Pelita Jaya gak tau kalah. Ya perkarane ora tau bertanding. Sampeyan fatwa kan gak tau kalah, kan ora tau fatwa. Kaulah sowan Nabi, ya Rasulullah. Innahu akala syabati. Kulo apa ora sing innahu akala syabati. Wa natartu lahu batni. Mong kula wis dintekno ambek bojo kula. Wa natartu lahu batni. Weteng kula sing apik sing alus mun nate kula gelar kangge piyambak. Wes pokoke segala potensi kecantikan saya dintekno dielekno ambek bojo kula. Hatta idza kabura sindi. Pas umur kula wis tuwa, wa kasura auladi. Zuhara minni. Bareng anak kula mon kathah, kula mon elek, dekne melakukan jihad pada saya. Wa innali auladan indumam tuhum ilayya do. Wa indumam tuhum ilayhi detami itu. Jadi kawan, kula niku ngeten, indumam tuhum ilayya jauh.
wa in damamtuhum ilaihi do wonten jauh wonten do. Kulo anak kulo kata, nak tak elokno bojo kulo mesti kesiyo-siyo ning dinggon lanangan iku rawan katut napa kabur. Sementing aja agak-agak aja 20 pas. Tapi nak melok kulo kelaparan wong kulo wong we. Lah Rasulullah jawabnya karena Rasulullah zaman itu belum ada prosedur biharnya Nabi kaifa waqat qila dzalik anti alaihi haramun ala takdir. Yo ora haram selawase piye wae dihar itu mare haram. Jadi bantah, tenane ya Rasul iya, sampai 3 kali Nabi ngendikan tenane ya Rasul iya. Lalu ini Nabi diancam, niki lan ana kiai dibantah tersinggung keliru. Nabi diancam. Demi Tuhan, mesti kok Allah bela kula, ambil jenengan lucu ora. Jadi Nabi ya tahu diancam. Demi Allah, mesti kok Allah bela kula, gak bela apa. Lah niku Sayyidah Aisyah teng kamar krungu bantah-bantahane Kanjeng Nabi kalian sinten? Hawa. Yo bantah ora nyuwun Pak Irsa go, nyuwun sewu ora yo bantah. Wong bahasa Arab kaulang lati tujadi kamu jadalah yo bantah apa Pak? Bantah mujadalah rong apa. Ala Kanjeng Nabi dilingno. Inni asku ila rabbi. Mengke kula nak tok omah badhe matur ngira. Ben hukume jenengan dirubah dan aku yakin si pangeran juga kula. Terakhir Nabi dari Nabi tahu diancam. Tenan dekne mulai sujud. Sujud matur wae, matur sing rodok mau termasuk sing ora rapi. Gusti, kula sakniki wis ora aya. Ayu kula dintekno bojo kula. Iki dibalani wa nasar tu lagu batni weteng kula nate tak gelar teng Yaman. Dintek. Ban kula tuwek kok bisa. Mbok gawe keputusan sing nguntungno. Nah, anak kula tak kena dekne mesti ditinggal katut babon. Nak melok kula mesti kelaparan kula wong wedok rati penggawean. Mbok hukumi sing jelas ya Allah. Lucu tuh. Tenan lho bar donga ngono mulane Nabi nyet Nabi tenan. Nabi itu enggak pernah egois, enggak pernah malu kalau pendapatnya direvisi Tuhan. Kalau pendapatnya direvisi Tuhan. Tenang, ana utusan ke Khawlah, utusane Nabi. Kamu disuruh datang sama suamimu. Dia terus diwaca ke Nabi. Qad sami Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah. Jadi berbantah kanjeng Nabi wa tashtaki lan sambatan to matur sapa wong ila Allah. Dilapor Nabi ra puas, lapor dhuwure Nabi luar-luar itu. Wah, yo ana kelakuan ngono ku yo ana. Leo tujadiluka fi zawjiha terus wa tashtaki terus ana wallahu yasma'u tahawurahuma. Allah itu krungu debate, kok sempat debat. Jare Nabi, yo ora jenenge zihar iki haram selawat, tapi masalahe nak megat kula zaman 60 sik payu rabi kula wis tuwek kan Nabi. Nabi yo ora kadung zihar. Anak kula niku kathah, nek nak melok kula kelaparan, nak melok dekne ditinggal wedokan. Yo ora wis kadung zihar. Wae Nabi berkali-kali sik. Itu jenenge debat. Wallahu yasma'u tahawurahuma. Walhasil terus akhirnya ada hukum spesifik tentang dia. Solusinya adalah bayar kafarah. Tapi tidak perlu haram selawase. Paham ya? Walhasil si Khawlah ini umurnya panjang. Ketika Rasulullah wafat, Abu Bakar wafat, era Umar Khawlah jauh. Jadi sing nate Umar badhe kontingen temudi presiden Umar ya presiden tenan. Dicekak ke Khawlah. Kuwandani Khawlah itu mulai dhuwur nganti mek jam 3 waktu dhuwur menten. Mantep Umar, meneng. Lah akhirnya kan pengawalnya Umar protes atas mauliha bila ajis. Mau wong tua ngene omongane mbok rungono jadi. Terus dari Umar yasma'uha min fawqi sab'a samawat. Kaifa yasma'u Umar. Pangeran sing langit sapi itu tau rungono omongane wong iki. Apa meneh trimo sinten? Umar. Umpama aku ra wedi kodok dhuwur, tak rungokno nganti entek atas. Lalu malah akhirnya ini waktu ini guru badai telapor korang ngandengan. Jadi ning dinggur wong nak tuwek ku pikir wong ngandani presiden kok nganti waktu guru main apa? Main apa? Ning dalan kita, no? Umat kawan dilo. Perkara ini bareng diprotes mengawali atas maulid dilajis. Mosok wong tuwek kok pangeran bin Fawqi tapi sama wae ngomong ngomongane wong iki apa meneh diwo sinten? Omah. Kowe oleh ngancam aku. Awas Gus Bak ala para pangeran. Ora apa itu sah saja. Wong Nabi mawon ate ditantang dilaporno apa?
Lho iki ayatnya kan jelas. Qul sami Allah. Allah bener-bener midanget kaulal lati tuja diuka. Omongane wong wedok sing bantah kowe Muhammad. Bareng berbantah wa tashtaki ila Allah. Terus lapor ning. Lalu sini berpikiran dimenangno. Awal aku nunjukno nek Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dia nabi tenan. Ya beliau menerima konsep Tuhan dengan lapang dada. Ora kok iya toh Gusti. Ora melu nabi ne malah belo. Malah kata malah betul enten rasa gengsi. Jadi misalnya kiai disalahno ya rasa gengsi. Mungkin dalam banyak hal kita salah. Meskipun dalam banyak hal kita benar. Terus kula mbek Rukin iki saged mawon makome dhuwur Rukin. Kok kabare wong pikir sabar makome dhuwur banget. Apa meneh wong pikir syukur malah paling dhuwur. Jadi Abdul Qadir kan ngoten ya. Al-Ghaniyyu Syakir afdalu minal fakiri sabir. Tapi nak al-fakiru sabir mbok koyo suwe-suwe iku al-fakiru syakir afdalu min rumah. Kowe paling dhuwur wis kere syukur. Yo kere aneh, wong kere kok syukur kan yo aneh. Kowe iku afdalu min rumah wis ra ono tandingan. Padahal tak delok kanca-kanca sing ngaran angguyu banter-banter. Iku cara tandingane, cara makam wis napa? Kok al-fakiru syakir iku abdul apa? Minggu Mas. Pokoke dhuwur banget. Paham ya tetep. Kula suwun nanti dadi wong bener, dadi wong apik, aja latah mbek wong elek. Bener Harun Rasid mau. Musa iku pilihane pangeran, diutus ning gone elek-eleke. Iku wae nganggo etika napa? Faqulu la lagu qaulal lahi. Kon ngomong sing a. Ora iso sampean mentang-mentang bener kok omongan plak-plak. Iki barang jelas kudu tegas. Tegas dia. Aku dia. Aneh-aneh. Oh, nek kadang perkara sing salah ora keluarga, sak tegas-tegase kuwe di nafsu jajal sing salah wong ayu. Kuwi to. Lho contoh gampangnya ten ana cah katokan cekak ayu. Mbok wae. Sopo? Katokan cekak ora hukum gak ngergani desa santri. Tapi bareng iku misale ponakan utawa anak Gusti jenengan moga pengampun. Blodore padha kok hukume beda. Mergo ditok keluarga ditok ora. Dadi wong kudu ngilani awake. Ora oleh. Piye wae tegas mergo ra anak ra kadang. Jajal kanca akal. Salahe padha. Mesti kowe dadi iku sing pangeran tahu betul watake menu. Lah nek ana barang mungkar yo kita gedeng tapi kowe nak tegas teman-teman yo ora iso. Perkarane nak iku kancam utawa dulur mesti kowe ra tegas. Mulane sing ning gone hikam saya percaya sama hikam dalam hal ini saya percaya meskipun riwayatnya ada sama. Kenapa Nabi Ibrahim kan nyembelih Ismail? Ya, kenapa Nabi Ibrahim kan nyembelih Ismail? Ketika Nabi Ibrahim diangkat ning alam malakut, ini disebut wakala jika nuri Ibrahim malakutas samawati wal ardi waliyakuna minal mukminin. Pokoknya Nabi Ibrahim diterbangkan ning alam malakut. Ketika diterbangkan oleh Allah dipertontonkan orang-orang yang tukang zina, tukang mabuk, tukang garong. Pertama orang-orang zina. Ibrahim, menurut kamu gimana? Mereka makan rezeki saya tapi tidak mengindahkan syariat saya. Ibrahim usulnya ya bunuh saja, Gusti. Pengiran dipanen. Ibrahim, menurut kamu gimana? Orang itu makan rezeki saya di bumi saya tapi maksiati saya. Ya bunuh saja, Gusti. Dipanen. Sampai 3 kejadian. Walhasil kejadian itu Nabi Ibrahim lari. Ini ceritanya kita hikam nanti. Barang wis lali suatu saat Nabi Ibrahim tanya nyembelih anake, kan sinten? Nyembelih sinten? Anake. Ismail ini, tang dina tanggal 8 berarti tarbiyah. Kenane Gusti, gua samrotu kuati. Niku buaya atiku kok kan napa? Nyembelih. Boten saged Gusti. Mun niku samrotu napa? Buati kula. Bareng malam Arafah, malam tanggal 9, malam jelas. Nabi Ibrahim tidak mamang. Arafah, ngerti apa jelas. Niku pangeran ngendikan ngene. Lah yo lagi kowe gak eling zaman tak angkat ning alam malakut. Iku wong-wong sing mbok kon mateni langsung tak pateni ra tak pikir. Bareng aku ngongkon kowe mateni anak mbok pikir kan gak adil. Pas kowe ngongkon aku ra tak pikir, pas ngongkon kowe. Tak pikir. Terus dari Ibrahim, buat sama Rasulullah itu kan buah hati saya. Lalu rumah kamu nakal-nakal sih gawe aku. Aku sayang, aku piye gawean, aku potang pateni. Yo mergo iku ora keluarga, iku ora anak, mulane kita pelang-pelang jajal anak. Lu wangis sampe Ibrahim.
Coba sekarang yang nakal anak kamu, kowe ingin diajak apa kowe di sepuro? Kowe maksud wong nakal mergo mesti ra keluarga, jaga anak. Kai iso wong adil tenanan ketok tangan ora orang adil tenanan. Lalu kalau jadi kilu, nak orang tegas. Kalau saya bisa tegas sama anak saya, sama istri saya, ayo banyak orang yang adil. Berumur itu lah kudu tegas. Kalau orang wahyu menarik, ayo. Arwan perilakunya rapati bener. Orang perlu wahyu, gue biar dalam nyentak. Aku bisa nyentak orang ayu, hebat tenan kan. Salah bodoh elek mbak ayu. Mulane kalau di konco suge, bantu ku tak wam, wong agak nolak mencano piring. Yo mereka salah mbak elek, salah mbak ayu ora bersentak. Iya betul, tangan-tangan yo bener jeneng kan. Saiki dekne ku tobat gara-gara kok iso ya kombinasi elek itu salah kan marahi ngamuk. Tapi nak salah mbak ayu kok ora marahi ngamuk. Sadar, tangan bener sebenarnya menurut saya bener. Kok lagi roh, aku terus suwi. Jadi orang itu begitu, mulai misalnya santri juga sama. Nah, kalau santri ini wong liya kok salah, coba untuk kelakuan yang ngono. Coba yang salah santri Anda, bocah dia menang. Mereka santri Anda kan, kalau pengalaman kalau yang kiai, kalau bolak-balik dilapori dia salah santriku. Kita jamu, santriku salah ya pirang-pirang, bodoh ya santri. Bedanya aku hati ku jembar, jadi nak santriku salah, santri salah tambah hati berat jembar. Ya menurut kau bedanya, hati jembar beda jembar. Sesuai ini antara yang bener tambah iya. Ya orang itu pasti begitu. Nah, kalau partai dia salah, gue senang. Dia urusan babon, dia korupsi. Tapi nak partai MDW, wah fitnah isu. Isu iya, bodoh jelas kok itu. Aneh-aneh. Iya hanya menuso ngono, cara kula ya sekolah, aku gak yakin soal rukun duwe akeh dadi babunan akeh ya gak yakin aku ya. Duwe akeh tambah parah. Jadi ora usah ngono, iki pentingnya ngaji, sampean dadi Nabi Ibrahim. Nah, cerita kedua ini tadi itu versi hikam. Cuma yang masyhur dalam kitab-kitab tarikh, Nabi Ibrahim kan nyembelih anaknya gara-gara ada ini salah omong, salah ngomong. Suatu saat Nabi Ibrahim itu nyembelih korban itu nganti 1000 sapi. Pinten 1000 napa? 1000 wedhus, 1000 sapi, sumber wono sapi botok. Nah, terus sama pangeran ditakok, "Ya korban kok akeh?" Korban kok napa? Jawab Nabi Ibrahim meneh dak trimo wedhus, trimo sapi, umpama nyembelih anak kula mawon. Tak napa? Nabi Ibrahim lali pangeran eling. Sudah kita agak, jadi nak demi aku anak Allah bener. Jadi dia pas korban obo sapi betul dengan riwayat ni. Pokoknya kayak nyembelih nabo. Mana ada terima wedus gusti anak mawon nak demi jenengan tak. Nabi Ibrahim lali, tidak pangeran. Lah, waya itu lah tidak ada. Aku saya rasa pengen korban wedus ini. Tahun ini kepengen anak buat. Orang dia mau mas korban wedus film pangeran dia korban kok akeh. Mana nek mau wedus di anak mau nak dipenjenengan tak? Tak boleh. Suatu saat pangeran pas wae Idul Adha kan korban kan Idul Adha. Tanggal 9 diomong. Tahun iki kowe ngene anakmu. Waduh Gusti. Soale gemuk-gemuk ini. Jaremu dhisik anak lah. Mbok kena tenang akhirnya Nabi Ibrahim iya kadung muni ngono. Akhirnya dia pernah Gusti, mbak merem-merem sidik gitu. Terus diceritakan falama aslama wa tallahu jadi mana dinahu ayya Ibrahim qad sadaqatar ruya. Tapi akhirnya tetap dilakoni. Bareng dilakoni derenge disembelih diganti pangeran apa? Nah, anak kula kenapa kali kita ceritani wah kado Nabi Ibrahim anak disembelih kayak ada kambingan. Diceritani Nabi malah bantah. Wah, repot tuh hati repot. Payah Nabi Ibrahim, wah kok disembelih. Kalau itu kok jajan malah disembelih. Bener Allah, Pak ya pinter Allah. Kalau Allah kan nyuruh pakai kambing gitu. Maksudnya kan tak ceritani, bareng ono diganti kambing oleh Allah, mata anak di semua itu Allah pinter, tak bener. Yang ada Nabi Ibrahim. Wah, ya repot, ini orang orang cilik itu repot. Yo, kadang butuh cerdas, iya kan. Sama-sama pinter dia gak gelem, keliru cara dia Ibrahim itu keliru anak Allah.
Sebelum saya anak diberikan jajan, orang apa? Kalau Allah tuh pinter, mereka ngongkon gede loh. Betul, Allah orang pinter. Paham ya, terus kalau suwon gedenya sampai nikmati ya itu mesti sebagian faktor hadun nasi yaitu wis maksiat ora tanah ora kata. Mulane ketika Imam Syafi'i rumono wong nak duwe anak niku kapale niku meh pecah. Ngeten ya. Wong nak wis kawin niku kapale wis terombang-ambing. Nak wis duwe anak kapale pecah. Niku tak rasane tenan. Kulo kan dia anak tadi mun 3. Putri lanang putri. Kulo sering bodoh bojo kulo. Anak-anak Imam Syafi'i iku. Lah kok boten suwi. Niki rumono tenan. Kowe misale dadi wong saleh hafal Quran. Tentu pembayangno anak ya saleh hafal Quran, tapi delok cah saiki wis ro Facebook, ro HP macam-macam wis pasti. Jadi PDM dadi wong saleh itu mesti kurang dengan sendirinya nak duwe. Iku wis mesti. Nah ora berarti orang normal. Begitu juga kok misalnya kayak saleh yang berbunyi tahajud, mendalam nyapu masjid di itikaf. Bareng ro anak munggane bal-balan, PlayStation. Ya nadanya bocah, kita maklumi unggawan, tapi mulai pesimis. Jangan-jangan anak saya tidak niru tradisi saya. Mulai goyah. Kue dia anti ijazah. Atau sekolah nggak ini anti gelar anti ijazah. Barang rosa iki anak iki itu kuliah, kabeh kurikulum. Mesti kan mikir. Jangan-jangan generasi ini terakhir. Anakku sudah bakal koyok mulai oleh. Iku anak, saya anak 5. Anak 5 duwe putus lawin, tambah oleh. Rombai tahajud gaul, mau nyambah apa ndak gaul? Jalan baik kaptek jadul boh pusing. Jadi bener Imam Syafi'i, makanya baru kayak dua anak coro kulon yang tawadu, kenapa? Tawadu. Suwong gak iso gak tawadu. Kue gedeng wong ning dualan iso, nak zaman Joko. Karena wis mulai dia anak kadang ra mulai krungu kancane melok ning kapasan. Kiai ini mulai mikir, mulai dia sepuh-sepuh rata-rata bijak, asline kepeksa. Jadi saya itu tegas nek ning kapasan ra ono putune. Tuwek-tuwek di antarane putune. Iya ora tegas. Dia itu bisa tegas tua-tua kok anteng bijak dah campur bingung barang mana. Perkarane sebagian nakal wis putu. Apa sing jadi kliwir? Itu ning jenengan to. Sing kata proses. Putu. Mulane kula mun didhawuhi Bapak, mulane dhewe wis kowe ngalim dulu langit gak apa-apa, penting aja mulya. Aja mulya enak nggo jagani anak putu. Kula boten sombong, nganti sakniki kula nyuci piyambak biasa. Kula nganti sakniki nyawi anak kula biasa. Entah kono bangga kula ngerdalu ya teng dalem mboten enten bak dalem. Nggih kula nganti sakniki nyawi anak kula biasa. Jika anak kula ngomong kula ge wani. Nggih biasa anak badhe dalfat, bikin kami tak gawe. Karena saya bayangkan. Nak ngalim aku yakin anak sudah ngalim, tapi nak mulya aku berat. Mulya kan ono perasaane wong akeh. Terus Rukin Mustofa nen seneng kula. Yo kok perasaane wong kan aneh. Ora mesti jenengan terus seneng anak kula. Meskipun anak kula ya jelas ora mesti seneng jenengan padha mawon kan iso wae. Misalnya anak kula bapak kok aneh, Mustofa kok disenengi sing nyatane kan iso dia juga janggal kan. Wong jadul-jadul kan apa? Ya makanya kan wong tua kan biasanya ngomentari anak kiai kan ora koyo abahe mesti wae. Lah masih kowe cara anake yo enggak menarik kan? Nah ya kula niku riyen nggih janggal men sapi maksude piye? Wong nak wis kawin, praune mulai oleh. Nak duwe anak, praune wis pecah. Kula riyen gak paham. Bareng kula mulai duwe anak iki. Anak kula sak niki sing bareng SD kelas 5. Kuwate ning sarang ning langsung nak guyon. Cuman mondok ning pondok kula ning tak apa dia nanti mondok di mana? Yang gontor Pak, waduh. Artinya pikirannya sudah modern, sudah beda. Saya kalau hafal Quran di lupa, saya kalau mondok di gontor biar gaul, waduh. Nah ini contoh kecil itu nyata yang saya alami. Akhirnya kan ya saya guyon aja, ya sembuh ya nanti tergeram. Tapi yang jelas itu mesti begitu. Setahu saya kiai sepuh bijak itu mesti ngoten niku. Wong kula sering sowan kiai sepuh. Wong sebagian ya keluarga saya. Banyak kok bijak, mboten bijak pileku. Bijaknya merapatan aku kuat. Iki putuku sing anake kok lho. Putune melok ngeng iki. Merapatan. Oh, sing tetep bae. Sesuk mulai lunak.
Mungkin ana ning perapatan wis lunak. Lah sebagian apa? Kudu. Nek ana wong saleh hati-hati. Ane saiki perahu mesti pecah, napa? Pecah. Juga anak berarti perahu napa? Pecah. Ane kula syukur dia anak. Mari tawadhu. Kados Nabi Ibrahim mau sidik-sidik wong pasti apa ini bareng dia anak kon mateni. Iki ben ana maksiat kok pasut mau ana maksiat ning desa liya dipasut nang kiri yo kowe siap. Lha ndek to misale ana wong geng motor. Ning desa ana geng motor sing geng motor desa liya. Pucet orang gani wong tenang. Sel anak mbok putu iso wae ngegeng mek kancane ning desa. Iya. Kulo diswadui. Padahal kowe nyadui ning desa jare, wong ini disadui ora pegawean. Bareng krungu putu sing disadui ning desa liya. Kasusnya sama. Mesti kowe ngomong jenenge bocah piye meneh. Lah mesti nek kowe wis muni ngono ya wong sing ngegeng ning kene mau ya jenenge bocah. Mane tak elingno durunge kecelakaan sok suci. Nah, kalau tentang desa kulo bukan nanti komentar gitu, angker takok. Iku selama lawan nakal-nakal ngene-ngene di sana nakal-nakal. Kita aja, ya sing nakal lagi nakal tuh bener roh. Gus baru kiai paling rapet kan. Orang kok paling rapet kan, paling arif dan bijaksana. Ya lagi kiai kan sering guyon lagi kiai. Maksudnya seperti itu. Enak terkenal ngalim kan orang pasti membuat ruang untuk saya ngomong gitu. Enak terkenal ngalim, maksudnya orang kan mikir gitu. Kalau orang terkenal ngalim kan dibantai, tiap omongan kan apa? Maksudnya gitu. Jadi si nakal anak wong temen kan anak kita butuh gitu. Terus orang kiai, budak kusbah itu. Aku roh rasanya. Akhirnya kiai mulai gitu. Lalu lagi anak kiai kami dolar sudah celananan jintung nganggu kaos ketat, HP ini BlackBerry gak pusing tapi. Lambah itu HP ini dikareng. Allah kali ini, udah kok sambung ke biji, kan dari baik kon nggak ngedel, mbah ketinggalan apa? Lah mumpung dulu, sampai orang nakal ya, muka-muka, sing nakal tertugas, mana-mana. Kau bukan tegas, mbah? Ya, pokoknya sing nakal, muka-muka, sing tegas lah. Ya, muka-muka sing nakal. Rausang, buta, luput suwo, terus ada dari rumah. Suwo kok nganti luput, tak salah sih nyuwo tuh, mbah. Dan tenang, kalau eling dengan ya Allah. Melane Nabi Nuh, niku Nabi paling keren. Angger wong dipasut, dicoba diarahkan. Paham ya? Nabi Ibrahim Nabi sing gak tahu masuk wong fasik. Melane Nabi Ibrahim masyhur ngendikan faman tabi'ani fa innahu minni. Sing anut kula nggih golongan kula. Waman asoni fa innaka ghafurur rahim. Sing durakani kula jenengan sepurane sing ged. Nabi Ibrahim tidak ngono mergo badhe tegur pangeran zaman kasus alam napa malah anaknya diparingi soleh-soleh. Di saking ibu Hajar soleh gada anak Ismail, saking ibu Sarah soleh di anak sinten Ishak. Nabi Nuh sing tukang maturno wong nakal nyuwun sewu malah dicoba di anak sinten Kana. Mulane kiai-kiai sing tukang maturno al-an kudu tobat sampe sing do ngaji kula niki sing biasa maturno kudu ngubengi salat. Gusti segala patut saya dengan ini saya nyatakan saya cabut. Ternyata potensi nakal tidak hanya pada anak-anak tetangga, juga nanti anak cucu kita. Pengulo kebuatan nabi, kebuatan maksum, normalnya anak putu. Kalau jangan mikir jangan. Jadi kalau dia anak utang tadi. Dia kalau dia jauh tapi juga paham dan maksudnya mikir kok ono. Nah istirahat kapal oleh. Nah jadi anak kapal. Nah, memang tapi untungnya mending ngono tok. Lah SD putu hancur lebur tak terus. Lali mo sing iso ngendhalekno nak selawe. Apa meneh nak putu ngidolakno mbah sing ora kuwe. Biasane rabi kan silang. Misale putu kok Mustafa santri lunak kuno. Mbah sing koyo iku wong sugih. Misale koyo ruken. Mbah kok ruken lunak kuno, mbah kok sing wedok pegawai negeri biasa nganggo logika PNS. Didikan dadi wong ra digaji gak jelas. Ruken tawakal dari jelas. Tapi nek buktekno makmur, kan sesuai butuh kan mikir. Mbah sing rasional sugih kok sing gak rasional. Melarat kan ngidolakno mbah sangka. Lho iya tenan es putu kan putune wong akeh. Bisa saja cucu kita lebih dekat dengan darah keluarga istri kita. Ya nasaban padha kene ra apa-apa kados kula niku nggih nasab kilaten bojo kula nasab itu kiri anu mbah diwe ra masalah. Maksudnya kan tidak semua orang punya nasib baik kayak saya. Maksudnya kan mboten kita atus nikmat kan ndak.
Ya rata-rata kan silang kan santri untuk santri. Wong sugih untuk wong lah. Nah, ya angel tetep putu wis anjir. Bener wae Imam Syafi'i. Kawin oleh anak pecah putu hancur lebur. Mesti ngono dijamin. Dan kalau nanti jagungan rektor, ini kisah nyata. Ada 3 rektor yang pernah ketemu saya. Di antaranya rektor Jakarta. Ini cerita Pak Bahar, saya itu dulu anaknya petani miskin. Tapi karena berdedikasi, saya jadi rektor. Tapi saya di kota itu sekedar menjadikan anak saya naik kelas itu kesulitan. Itu rektor-rektor Jakarta jadi enggak kena narkoba saja, syukur saya bukan main. Coba ya bayangkan, anak petani dengan dedikasi dan tirakat dan rialah bisa jadi rektor, jadi menteri. Tapi ketika dua anak di kota sekedar gak narkoba, gak tertangkap polisi, itu matur mereka. Rasa kumpul taring lah narkoba, itu senengnya kak. Berarti kan ketika sang rektor bangga be rektore, saya iso eling anak munggah tau rasa, ada foto anak rektor sekolah gak? Kan, lu iya. Coba Anda bayangkan, bapaknya dididik di kampung, Rotopo Seliro. Anak gede di Jakarta, jadi milik serok foto pornografi, romo macam-macam. Dungannya rasa tangkap polisi, gue senang. Saya tidak pernah kepikiran anak saya ringking, Bapak. Naik keluar nggak betul. Nggak, kalau ada telepon waspada, takut dari kepolisian. Loh iya, coba sampai misalnya jadi kiai besar. Wejilem tirakat, budalai, bukan jadi kiai gede, tamu pejabat, yang rumah jajan banyak. Iku orang anak, amin mangan, tapi senang. Lu kalau nu merasa saya kecilnya miskin. Tak melarat di pulau tani ini melarat zaman bapak. Pulau nu kiai ramampo tamu, sudah saya umumkan di mana-mana. Saya ini tidak suka tamu, karena nanti ganggu. Ya ganggu tamunya, maksudnya ada puan barang repot sama apa dia. Selain ganggu aku, ganggu dulu. Pulau orang mampo tamu, jajan pulau teng dalam pun kata. Yono aja ngekei. Sampai pulau itu sering nangis, kode bujuk pulau, nak nganti anak-anak orientasi ini seneng jajan, bahaya orang ngerasa juga. Jadi pulau beli itu, pulau ikhtiar, jadi cilik-cilik, bisa kadari. Utama misalnya terpaksa mangan tak latih, harus dimakan sama teman kamu. Ya tahu-tahu sing yatim kan kata yang bilang, iya pak. Jadi pilihannya dua, tidak makan atau dilatih makan nanti harus sama temannya. Dari kuliner sosial paling tidak misalnya kemudian seneng mangan berbarengan dengan seneng sosial. Sudah berat. Tahu yang Dewi Mentabi kawin, teng. Mau tuh anak pecah, tak terus no Dewi putu. Terus niku masya Allah. Ya tapi kira usah nelo, sih sunnatullah kita tahu. Apa ayat apa dalam pulau, jadi mungkin anak itu orang musolai bola kubu orang putu nih gak mampu. Tapi kadang jadi balik menen, turunan kewolu. Nah, kamu kok miskin, turunan ke-8. Saya ini turunannya orang alim, tapi kok bodoh ya turunan ke-8. Saya panjang tenang, kalau nak eling, ya dan Usmannya mesti ngoten. Ini sekapnya ngalami, tak Abdul Qadir, tak Imam Syafi'i, mudah banget. Ya itu memang realistis saja. Mungkin misalnya dunia kita kami, baik di sawah 2 hektar. Tok anak 5, 2 hektar dibagi 5 pintenan. Pinten? Pokoknya kayak titik, 2 hektar dibagi 5 titik. Kok bareng tok putu? Entah kan? Jadi untuk mempertahankan harta saja tentu kita, apalagi tradisi kesalian, tradisi keilmuan. Lalu pulau ya Allah, ngantos tani gini, eling terus dewi bapak, jadi ngalim lah apa, sementing ojo mulio. Pulau ngantos tani bukan seneng, sini kayak mulio dihormati yang bukan seneng. Enak menawa baru kayak pulau ramulio, anak pulau saya alim. Tapi nak pulau mulio, sopo gampang, susah tenang guys. Maksudnya kalau yang mau alim, kalau nggak anak-anak kita itu siapa? Itu kan nggak menarik. Jadi orang alim untungnya apa? Jadi hormat ini akhirat ini orientasi ini loh susah kan? Lagi ada yang susah. Ya tapi bagaimanapun itu kalau mari tawaduk ya baik, kita ada usah pesimis. Nah ngono piye Gus? Orang mari tawaduk justru itu kita tawaduk karena takut anak kita nakal, cucu kita nakal. Akhirnya wong liya napa? Tawaduk, ora gampang menpo. Itu yang kita seneng gitu loh karena kita tawaduk. Wae kula suwun sampean naruh Harun Ar-Rasyid dan ada orang alim tadi.
wis tak elek-elek wong elek Fir'aun. Iku wae Nabi Musa kon sopan. Fakot arsalallah man huwa khairum minka ila man huwa syarrum minni. Berarti Allah ngutus wong sing luwih apik timbang kowe, maring wong sing luwih elek timbang aku. Ini ku Nabi Musa diutus teng Fir'aun. Iku wae faqula lahu qaulan layyina la'allahu yatadzakkaru aw yakhsha. Kala dawuh sapa wala taqa jawut di sira loro inani satemeng sun aku macetane sira loro. Iku asma'u iku krungu sapa ingsun maing perkara yaqulu kang ucap sapa Firaun. Wa aralan ningali ingsun maing perkara yaqulu kang bakal ngakoni sapa Firaun. Gamane iki ora usah kuwatir. Nah Firaun macem-macem aku ya krungu. Maksudnya kok aku yang ngambil sikap, ngambil apa? Sikap. Fati yang mengko nekani sira ing Firaun faqula mengko ngucap sira loro inna rasula rabbik. Inna satamne kita Rasulullah Rabbika itu utusan pangeran sira. Iki termasuk balaghah Quran nggih. Ning sebagian surat niku boten tasniyah inna Rasulullah Rabbik. Teng mriki Rasulullah napa tasniyah iku nunjukno nak masdar iku oleh tasniyah anut isine inna. Isine inna kan Musa kalian sinten? Harun. Tapi yo oleh napa mufrad. Inna satamne goni kok napa wana adu fi masdarin kasira falta jamul ifroda wa tahkira. Wae masdar bebas. Cek akeh cek sithik niku cukup nganggo lafaz setunggal. Tapi nak masdare mun dados alamiah niku kadang kedah niki kados inna rasulullah. Tapi kadang niki inna rasulullah. Inna satamne kita rasulullah rabbika iku utusan loro pangeran sira. Para sing mongko nglepato sira makna setane kita Bani Israil lan Bani Israil. Mbok Bani Israil sing mbok penjara iku mbok lepas. Mbok lepas ila kami ape tak gawa ning Syam, ngene teng Palestina. Wala tu adib lan aja nyiksa sira ing Bani Israil. Ekoli tegese bebasno sira anhum sanging Bani Israil minisi malika saking oleh mempekerjakan sira Fir'aun iya gum yo ing Bani Israil. Mbok pekerjakan si asholika ing dalam pira-pira pekerjaan sira asya kotikang berat. Mbok mereka bebaskan dari pekerjaan yang berat. Kal hafri koyo dene ngeduk sungai. Di Bengawan Nil baru kae ngawuri Fir'aun, nggih baru kae ngawuri napa? Lain ulama Mekah niku dinyak, ini cerita nyata. Kulo nate diceritani ulama Mekah. Ulama Mekah itu dinyak itu ulama Mesir. Mekah itu dhisik ana nabi, tapi saiki ora ana wong alim. Wong alim wong Mesir kabeh. Zakaria Al-Ansari wong Mesir, Imam Suyuti wong kabeh ulama alim Pak tiyang mudi. Dari ulama Mekah. Lah kena opo? Ya mereka Mekah itu ardu Abi Jahal, ardu Abi Lahab. Mereka ya orang bumine Nabi tok, tapi orang Abi Jahal Abu Lahab. Lainnya ini bodoh-bodoh ya. Dari lama Mekah ya elek gue ya. Gue itu berdino ngeritik Fir'aun, tapi rezekinya Mesir kok adol Fir'aun. Rezekinya Mesir kok wisata. Mereka betul loh Fir'aun. Berarti rezeki gue kok adol. Mbok kritik rezekinya kok pangan. Dari lama Mesir cangkemmu. Dari ulama itu boleh nyanyi anjir karena nek Fir'aun itu menghasilkan uang tuh. Sopo sing Mesir atau pengen roh apa? Ana kena pengen roh Fir'aun berarti ki benci tapi rindu paham. Mare kok kena minta ta umroh. Gus gak mampir Mesir lha opo kok Fir'aun moh. Biasa ngritik juga pengen delok. Tangkemu Gus ora, betina ora ngaji kritik Fir'aun juga pengen apa? Delok gak. Terang juga malah gak mantap gak. Tapi ning ati kula ajene ya kepengin tapi kadung isin lah. Padahal pasti ku duit kula cukup. Cara mereka gitu kok mau untuk Mekah ketemu kanca-kancane. Mergo asal santri kula sing mon tak Mekah suge-suge ke Mekah. Ora opo kesemene satu ana juga. Iya, gak. Ya kujan tapi ya rada masuk akal ya mah. Ya Fir'aun berkritik ngono kok. Mumine apa? Betul. Kados Indonesia nguratane dantes ngoten iki kita sami. Riyen pengawan Mesir sing ngeduk itu. Pengawan Nil loh. Kedua limane Fir'aun mempekerjakan bari napa? Kal tapi kalau dene ngeduk pengawan Nil sungai Nil wal bina lan bangun wa amil sakil lan gawa sing berat niku pak gawe piramid kan bulat banget. Gara-gara kepengen roh pangerane Nabi Musa, dekne bangun apa kira? Nah, saiki sing untung ya wong Mesir, didol meneh, aset wisata. Itu bare Borobudur. Borobudur jare wong Islam, wah nyembah niku hukume wae dari wong Islam.
Ya hukumnya dihukum itu kok pengen roh. Ya aset kenapa? Ya gua dunia orang masing sempurna. Kau Cina teman-teman ngerti ingsun. Kau di Cina teman-teman nekan ingsun kain siro di ayat ini kelan ayat. Mana nih hujah dan kelan hujah merobika sang pengiran siro ala Cina yang atas bener kita beri salah dikeran salah. Dan ini wassalamu ala manis tabal. Lawat salamu te keselamatan. Pokoknya bangsa selamat itu alamat. Iku neng atas wong. Kita akan anut sapa mana ada yang petunjuk. Pokoknya bangsa selamat itu bagi wong sing anut petunjuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ai salamatu selamat tahu bagi wong selamat menarate bisa ngisi soal.